Pun pedang kuning diaturke suara emas Mbak Elisa Orcarus Sasaluse. Saluse. Alas. Alas. Wis kuwi saluse. Iya, Pakde. Dawuh malih, Mas. Iki wae saking Pak Kadus. Pak Kadus. Pak Kadus niku biasane nembang piyambak, Mas. Nah, Napa nggih? Nggih. pundi lenggah wonten pundi to Pak Kadus? Pak Kadus niku biasane nembang piyambak. Aturane mriki Kadus kok ora nyanyi dimutasi dadi RT, ngoten. Wah. Peraturane mriki ngoten, Mas. Oh, Pak Kadus malu-malu itu lho. Boten. Wis wantene sae kok. Lah genah. Saploke sregep karaoke iki. Kok ngerti? Apal aku karo Pak Kadus, wong aku wis batih kene nduk. Oh, iya. Nggih. Pak Kadus, Ya diaturi. aturan minggah pepanggungan Pak Iya. Kadus. Monggo mriki Bapak Kadus tak aturi. Monggo, Pak. Tetembangan nyaket kanca-kanca mriki. Bapak Kadus monggo mriki ayo nyanyi. Tak dongake Pak Kadus sugih rejeki. Hop. Kowe mau begelongke aku tak begelongke genti. Sugeng dalu Pak Kadus. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih. Sugeng rawuh wonten dusun Batursari. Nggih, matur sembah nuwun saged Nggih. sowan mriki. Selamat malam Pak Kadus. Selamat malam Mas Garing. Beras bah habis beras makan gabah. Gimana? Sehat selalu Pak Kadus. Sehat selalu. Nyuwun Nyuwun kawonten Pak Kapolsek. Pak Nggih. Kades, mriki wonten Pak Kades Kewaraan. Pak, oh Pak saking Kades Koramil rawuh. Nggih. Nggih. Pak Kepala Desa Gandun, Pak Kepala Desa Teleter. Pun jenengan numpukne kepala desa sing dereng nanggap Nggih. jenengan numpukne. Nggih. Leres Saged Mas. minggah pepanggungan sekalian mengke Mengke rame-rame mengke ngaten niku. dikenalke teng mriki Ah. sinten sing dereng nanggap mengke wayangan. kula titeni ngono Pak. Aja ngono maine. Heh. Ya ngono. Ah. Lah ya ngono ta. Di DP bareng. Piye carane Pak Kades ki nanggap wayang kabeh? Nah, ngono lho. Lagi ngoten ta Pak Kadus? Nggih. Setuju mboten? Setuju. Lah nggih aturane kepala desa ora Nggih. nanggap wayang tidak lemutasi dadi linmas. Pak kok saya medun. Ane ki ngono Mas Garing wau rencana Nun. Pak Kepala Desa Gandun nggih badhe nimbali. Nah, tanggal pinten niku Pak? Nimbali sinten? Nek lah anu nimbali anu kula sak. Lah nggih nimbali Mas Yusuf. Mas Yusuf. Nah. Mas Yusuf sing dipun timbali Wayangane. kali Mbak Elisa. Lah, genah. Betul. Remugane ngoten niku wau Mas kula Yusuf mireng. Mbak Elisa. Anu mbok menawi jenengan salah mireng jenengan tanglet nih. Cobi tanglet Pak Kepala Desa. Ngangge gareng. Nek wau ngaten. Oh, nggih. Mas Yusuf jenengan kapurih wayangan dengan kula jeneng Agustus. Nggih. Nangge Kali Agustus. Mbak Melisa. Elisa. Niku kula oke selone Agustus. Dalem? Oke selone Agustus. Anu nek kepala Enten desa. salane. Nggih. Dalem? Wo, ngendikane ngoten niku tok ngawu. Lah wau WA kula mengke kula nggih awan barengi karo butonan ngoten. Topeng ireng ya. Karo butonan. Mungkin nek awan rasida berarti esuk elektun. Lah nek esuk awan kok nganti wengi ora sida kok batal kabeh ngono wis. Pak Kapolsek mau nggih nyuwun dawuh. Lah alhamdulillah. Dawuh. Polsek arep Bayangkara, hari Bayangkara mesti. Mau request gladek glinding kok jineman kok. Oh tak kira arep nanggap. Hari Bayangkara. Agustus jenengan rak nderekke Pak Bagong Darmono to, ora selo to jenengan. Lho kok sampean pirsa malah? Loh, aku kan bianan karo kono. Apike, Pak? Nggih, pripun? Kepala desa sing ajeng nanggap niku tanggale kudu manut kula. Oh, ngaten. Oh, nggih. Iki sak lakon dagelan mulih ra nggondas iki ngoten. Nyuwun ngapunten jane kula wonten prayogi menawi kula jemeneng wonten mriki janipun. Lah mriki mau niki mau napa mriki? Mriki mawon. Nah, ngoten niku Mriki arep boten prayogi prayogi mriki. Saged. Nek mriki kirang prayogi mriko. Mriko. Oh, napa gandulan rejing. Bebas mawon. Nek kalih Pak Kadus niki tenan. Nggih. Pun kanca plek kok niki. Kanca nggih. Nggih, mulih digawani sayuran kula niku mesti. Nggih. Kula niku mesti. Kula ken napa mriki? Aduh, non. Ken napa kula mriki? Yo nyanyi mosok yasinan. Oh. Nyanyi to. Dus dus. Kok dus-dus gitu? Sing sopan. Sing sopan. Nek
Nek kepala dusun iki apa, Mas? Kadus. Nyeluk apa? Ayo kadus. Lah ya dus. Ayo sing sopan ora ya Pak Kadus ngono ora kok dus. Lah pake tak batin. Nggih, Pak ya? Nggih, Oke. Wong kita kan kebatinan, toh. Iya, Lah kebatinan, punya ilmu kebatinan. Ngono. Nggih. Ora nek Pak Kades rak nyeluke nun utawa Pak Lurah nu rak nyeluke rah. Nggih. Nek Pak Carik nyeluke Rek. Lah ki nek Pak Carik nyeluke rek, Pak. Lah apa Pak Car? Lah nek Pak Car berarti nek Bu Carik ya nyeluke burik. Mas Gareng, dina makane kundur dicegat Pak Cari niku enten Pak Cari wonten kathah niku Pak Kula Cari. niat ora. kula nek dicegat niat kula ora mulih Pak niki kok. Nggih. Nembang ya, Pak? Nembang napa nggih kula jan pun mboten saged nembang sakniki. Iso nek karo Elisa iso. Nggih. Oh, nggih. Remene napa? Temene napa nggih? Apa? Mboten. Jambuala sak adole pekarangane apa piye? Kula isone mung bawa nganu nika napa niki? Dirembuk apa? Sesideman. Siapa? cuma. Sesideman. Sideman. Oke. Nggih. Siapa? Iya. Ngenteni angkutan ki lho. Teko-teko malah dalane ban. Pak kira nek terapi dicokot iwak kae teh. Kula tak bawa sesideman mawon. Oke. Mangke nek kula teng mriki kesuwen bosen penonton. Boten. Kula pun bendina kepethuk kalih Wong wedok tiyang kuwi niki. senenge nek suwe pun to percaya. Nah, niki tak urus. Nek Coba napa elek niku? lho. Maksudnya iki wong lanang ki nek nyambut gawe wong sedih lho. Niku wong wedok mesti gelo. Napa? Oh, nggih. Iya, Ra? Nggih. Pancen dagelan kondang pinter. Areng mangkat ngombe oli kok. Oh, ngaten. Mula lunyu ya, Dek ya. Kayak cek turas setengah liter. Nggih. Mangke sing nyekar Mbak Elisa. Lah majite sapa kok nyekar ki? Nembang. Nek nyekar ki nang kuburan nang kijing, ki nek majite. Iki ora kadus tak Mangke bakok piye? tenan kok iki kok. Pak Eli, niki pun bayar dereng niki. Lah mulane wis glaling ki berarti wis lunas. Oh. Mugano sak karepe dhewe. Ya piye to Pak Eli ki wis pokoke nek teng mriki ki wis keluarga. Oh, iya. Sudah sangat enak sekali ngoten. Enak. Enak Kok ora sekali. dimaem. Modar ora. Ah tuwek-tuwek kon mangan. Ha. Sampan bawa sik. Nggih. Balah apike. Jas. Bong. Kaget aku. Urung ya. Bahaya. Urung ya, Dek. Ton. Urung. Aku nggugah sinden iki lho Mas. Ora kuwi ra turu kuwi ndonga. Donga kok bablasan ngorok. Sangka le Saniki? manekung. Sesuk karo ngukuti kacang. Ya sakniki. Wiwitane. Wiwitane. Baleni sik sing cetha. Mikir rada adoh. Wiwitane. Lah kok kene alon-alon krungune. Kanggo dolanan lho, Reng. Teng perapatan Batur Sari kan lho. Handere sang peke. Jas wantene. Sae, Pak. Nggih. Pak Kadus sae napa sae? Dani Sae swantene sae kok. Swantene sae. Piyai mriki ngakoni kabeh. Pak Kadus swantene sae. Kok aku kok ndredeg to? Kok kayak orang maem. Asam lambung. Biasanya gejalane ngono Mas, kayak keringet dingin ngono kae. Lah kuwi obate bio moringa. Kayak tak powangan terus pokoknya. Priya bagus kang ulah budaya. Ora kalah suarane karo Gareng. Ayo. Ya, kan bisa. Soan menyang kutha gedhe. Kok ora sopan to? Apike nek ora bayaran gopo. Bangga leleng Gareng. Ora apa-apa. Bandara terus gayuyon selendang kuning
kang saking ukir Mantuk wayangan keng mriki riyen di napa paringi winih jati londo. swara kurang permono Bagus, Pak. Bagus itu. ning wasisa ngongrong. Mas Gareng. Menggonggong. Mas Gareng. Kirangan. Nek swara wis rada padane aku kalah lucu karo sampeyan. Lho. Dalu tak lucok-lucok. Iya. Gimana? Piye kowe mau? Mantuk keng mriki. Nggih. Anggung marang bendara Dyah Sulastya. Kabaran nang omah aku sesuk meteng, Mas. Alis Turunan kok kadus, Mas, ngomong ngono, Mas. terus tresno sesideman. Monggo dipun lajengaken Mbak Kula Elisa. piyambak mboten kalih jenengan. Mboten. Wah, kula pikir ajeng duet. Mboten. Duet. Duet no, Pak. Pak, kudune apa, Oke. Dok? Duet. Duet ki wawan biru. Itu duet. Duet ki mangkok enek cendole. Dawet. Dawet sing kok katokan ki dawet. Kowe wis. Itu Cak. Winie Jati mau piye Winie Jati mau? Sepak cilik. Aku kok diparingi Wine Jati. Nggih. Monggo, Pak, nembang, Pak. Mulai wayangan diparingi Wine Jati Londo Nggih. karo Pak Kadus. Nggih. Luwe Luwe Ya ra, aku wis krasa. Patenono Krasa aku. nimbang pemisah mring tiang Sulastya. Wangi sambutono marang kulawarga garwa lan putra. Mbak. Monggo Mbak Elisa. Dangdut. Lewat kincange ngalismu sehalandan asane hatiku nadyan musling serius lagu Mangka. Ya. Mongko kowe bocah gunung adyan bocah gunung katung kalimo jiwa ragaku kekurung kahormatan mambrong Robolan kopinjo Diparingi Wineh Jati piye, Mas? Urip ana ngalah donya. Diparingi Wine Jati Londo karo Pak Kadus. Urip. Teko ngomah niku pun dadi dempel. Lah kok iso dadi dempel? Monggo lho lajengake. Iku ora tak dirke tak nggo sesuk ae. Ya. Salah kan mau dintai terus. Monggo Mbak Elisa. Urip ana kudu
Piye jatine mau? Tak gua ning dalan kok, Mas. Iya. Urip ana kutha gedhe. Matur suwun, Pak. Matur nuwun sami-sami. Sampun nyengkuyung, Matur nuwun, Mas ngekek Gareng. swasanten. Kula to. Nggih, matur nuwun. Sami-sami. Nggih. Kula ya ora ketung sithik bagai bayaran wis Pak Eli. Santai lah. Santai ya. Kita kan kancan. Iya, sama-sama. Sehat do sehat. Iya. Terus Ya, dikoordinasi kepala desa sing urung wayangan kuwi dikoordinasi. Iya, Mas, saya mau tanya, jenengan kadang gelang gondang saniki satu saja pertanyaan. Apa pertanyaan, Dik? Apa yang kata yang tidak ada lawan katanya? Kata yang tidak ada lawan katanya. Laki-laki, perempuan. Laki-laki, perempuan, Iya, duda, janda. duda, janda, Heeh. terus sapu lidi, Ah. terus Hei, saiki nek tajam iki ora ono. apa? Tajam iki ora ono lawan katanya. Tajam tumpul. Ndak, Tajam. bodoh sama yang kula bodoh. Loh, tajam ki tumpul. Nggih. Niku salah. Loh, lah bener piye? Jenengan mau tindak saking pundi? Wonogiri? Hah? Pernah ada awas tikungan tumpul. Mesti awas tikungan tajam. Ayo. Ayo. Saiki tumpul tikungane, tak tanduri wit jati. Ora ono tulisannya. Awas tikungan tumpul. Anane hati-hati tikungan tajam. Kuwi lak tulisane. Lah iya. Tikungan tajam ki contohnya menggambarkan bahwa tikungan itu menggoke nyeklek. Iya. Ora kok kuwi Ora. landhep ki ora. Ora ono tulisan. Piye mau? Tikungane Tikungan nyeklek tajam. ora ono, mesti tikungan tajam. Ora ono tikungan tumpul, ngono lho. Tawar ayo, Mas. Lho ya bener ora nek. Iya, heeh. Matur nuwun karo aku wis tak warai kok. Gopo kaya ngene ya. Ngene omah akeh ngene iki. Ngomah sing obrakan ngene iki. Oke. Kok ora nggowo mau. Kowe jati ndek iki piye ceritane? Wis, jati piye? Mohon ae ngoten niku. Nggih, matur suwun Mbak Elisa. Nggih, ampun Yen kaget ngapunten. Mas Yusuf. Pripun? Inilah kedekatan Pak Kadus ki nek kali kanca-kanca seniman pun terhadap siapa saja ngeten iki. Lah nggih. Pancen Ya. piyayine humanis, humoris kalian warga masyarakat. Oh, jelas. Ngono ya, Pak. Nggih. Tungake sehat selalu. Matur suwun. Pipise sik sado to. Iso. Mbah, kowe telateni biomoringa telateni. Bu, matur suwun Mas Gareng. Nggih, nggih, nggih. Allahumma Sampun. sholli ala sayyidina Muhammad. Sawise. Matur nuwun. Mas. Nggih. Pak Kadus. Ya. Ngaten tok ora sing keri iki. Ora nek sing keri. Ora nek sing lali apa bener? Wis, ayo. Apa sing tak karepke apa? Apa menawa enten pangandikan sing tesih lali napa apa donga apa Wis diakhiri mumpung ketemu pangandikane. masyarakat apa himbauan apa sesuk anu resik-resik apa-apa. Ah, ora wis. Lah mbok menawa. Mbok bloko wae nek sing tak karepke iki sing kaya ngene iki. Lah, mboten Mas, mboten. Mboten. Pak Kades, monggo Pak Kades. Pundi sing Agustus badhe wayangan pundi niki? Kenalan Pak Kades sing Agustus badhe. Oh, sing 0706 niku. Wah, kualik tukuku pitu-pitu. Enek Pak Kapolsek lho. Nah, Enek Pak Kapolsek ora sembrono. lho wong kula ya ora tuku kok Lah, titip. Kula ora. bedane apa? Kaya ngono kuwi saiki wis ora oleh, wis dilarang negara. Sehat ya Pak TNI. Ya, iki sak leting ora anakku. Weh, Nggih, sampean koramil pundi, Pak? Kaloran nggih. Anak kula ndandim Temanggung. weh, gleleng no. Kok gleleng piye? Lah piye? Mulih glupru toli kok gleleng. Lah yo ya ngono kuwi, pelatihan fisik kok. Ya orang dandim dandan dinamo kok. Bengkel dinamo kok. Iya. Nganti Waranggana, Dik. Sing pundi, Mas? Urute Mbak Anggi kuwi. Tomcat. Ya
Yo Tomcat. Kok Tomcat? Sapa? Niken. Niken ya. Niken Tomcat. Asia kok iso Tomcat. Iya. Disepati. Oke. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Hendak melihat-lihat Keramaian yang ada. saya panggilkan beca kereta tak berkuda beca Gajah kupu-kupu terbang rendah. Ya. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Nembe hai. nggih Lah ngopo kok dadak? mbak yo nonton nek wong lagi ngombe kok ya omongan akhirnya lah utah to alah dadak dilatih ngene Aja dilatih mbok mimi enes sing utuh. Sing jek utuh di Oh, ditawani. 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 Kan sing utuh loro iki lho, mimi lho iki. lah ya loro sing jek utuh kan piro Kowe. Engko nek ning isor ae. apa to Mas Piro? maksudnya akuane lho akhirnya jek piro ngono sing diitung. Ae cetha jek loro. Lah iya loro lah kok nek diombe niken lah aku ngombe apa ngoten lho Mas. Hubungane karo kata-kata piro ki apa? Lah ya jek piro, jumlahe jek piro? Senengane kok ngono. Aku Senengane ora kok. dodol yo. Kok mbok takoni piro iki lho. Ini ora Kok tau. tak kek-kek kok. Wah, iki. Minume lho. Kowe tangi turu jam piro? Pripun? Tangi turu jam piro? Jam 7. Itu esuk. Heeh. Jam 6 tak peruput. Oh, Lah ngopo? Golek sing kecing-kecingnya, Mas. Sembrono. hei. Ngawer. Hei. Ngawur. Ngawur kok iso nglawer. Ngawur. Oh, ngawur heeh. Kok kayak lo rek ndas ireng yo. Niki wonten dawuh pamundutan menapa? Gubuk asmara, Mbak. Guguk asmara. Hei. Gubuk Mas, gubuk. Gubuk apa guguk? Gubuk. Lah ya ning gubuk ki mangane wak guguk. Ha iki yo ngejak elek iki. Njaluk aku. Tidak boleh, sesama enggak boleh. Aku ya gur nguyup duduhe kok. Ya padha wae ra entuk dikonsumsi, Mas. Iki malah sari-sarine ya. Lah iya. Piye, Pak Kades, Agustus ora nganggo tenan iki. Wis mbok pikir-pikir iki, Pak Kades. Masa galang tok Kades, Pak Kades. Kayenge kok ngene lho, Pak Res. Iya. Bintang tamu jos kok. Mundur sedina apa maju sedina lho, Pak. Ya. Iya. Gubuk asmara, Mak. Ya, dilangsungke separo langgam, separo dangdut kaya mau kene. Oh iya, ya, Mbak. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning jagat bapak tulisan Ya. Ya. Iki didangdutke. Heeh. Berarti separo langgam, separo dangdut ngoten to garapane? Nggih, Mak. Ampun kakean takon, yo. Saya malah kok kan takon aku malah kaya patung selamat datang rumah makan lho. Lah ngopo? Iki ngene kaku. Kaku to, Mas? Demeken to. Jenenge gubuk asmara biyen ae kanggo atur tresno tanpa rasa kenapa asmara
ben. Sak kapoke wis ben. Nambah ayo, betah kono apa betah kene. Iya, lah kene ora. Ngadeg suwe kok. Iya ya, ngono ya umuk. Pekne ketulung piye moringa kuwi kaya. Iya. Cadatan sak jane ati datang nonton saya merati kowe dadi Sabar to. Kadung anget tok, Mas. Ya. Cadatan sak jane ati saya merati aku gawe Matur nuwun Mbak Niken. Ya. Heeh. Mbak Niken wis nembang. Iki mau ya entuk WA nduk. Saka sobat ngebyar iki nyuwun seperti biasa. Apa, Mak? Mawar kuning sing nembangke Mbak Elisa. Oh iya. Nek ada jabene rak dienggo nyepoti benderane Mbak Elisa. Iya. Ya nonton-nonton ngahanane. Ya. Ayo Mbak, jumeneng. Mbak Elisa diaturi jumeneng. Monggo Cahayu. Mriki Mawar kuning sing dikersake. mawar kuning. Nggih. Dimedlekke apa ngono, Mbak? Sing ben rada dawa. Wah iya. Medley apa? Ah sing pas larase apa? Yang gayang. Ya, Ya, monggo gayang. mau memane apa mau Heeh. apa aja terserah. Anu Manuk sama manuk. Manut. Manut. Iya. Manut sama ansor laras maksudnya. ya. Dimedlek. Ya. Mawar kuning. Ya, Mas.
Menika sae nggih. Nggih. Sae nek cara kene jenenge jeles. Apa? Aku iki lho, Hah? apik to le nyanyi. Apik. Aku apik banget to. Apik. Jeles banget. Jeles. Aku Elisa ki jeles. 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 Alisa jeles. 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 Oh, jeles. Ya. Bener Iya. boten sih. Mbak Elisa jeles. Iya. Weh. Iya. Nggih matur suwun, malih napa mboten napa sampun? Malih ben dikancani sinden telu. Ya. Sinten? Sing jeles. Ki Mbak sing tengah iki Ro. Mbak Yanti, Mbak Ya. Via, Mbak Yoga, Mbak ayo Yanti. masuk bareng. Ah, Sepoti Mbak mak. Yoga. Cintaku sakanyang-kanyang kadaran karo kowe cahayu sing tak lembar. Lembar pancen super rese Quran dilaler yen ra petuk dina ning sirah liyan. Cintaku sakanyang-kanyang kadaran paribasan durung demok wani manjen modal bensin seliter motorku tak starter tak amiri ayo tak jamunan Dewasaku dandan Wes, witit wes. rambut. Gosek. Allahu Akbar. Oh. Kok bablas aja. Iya. Ki wis sudah bersiap 3 bidadari. Siap, gerak. Siap. 3 serangkai. Ansor Laras itu harus tertib. Nggih. Di sana ada bapak dari TNI, ada dari Polri, unsur keamanan hadir rawuh. Heeh. Ketertiban harus dijaga, mencerminkan ya tertipe pimpinannya, ya tertipe masyarakat. Luruskan. Yanti nyenil tok. Irungmu rada maju sithik. Nah, oke. Wis lurus, Mas. Lurus. Sing ndi? Kurang ndi? Coba sampean buka sik, coba. Tak lotes ya. Oke. Tegak gerak. Kepada para tamu semuanya, hormat gerak. Baru 5, Is. 24. Gajine. Oh, ayo. Tegak gerak. Oke, kilwa sedikit. Apa wi? Sikil kiwa maju sedikit. Kil ngensul, Apa? sikil tengen nusul. Ngan wo kok ri, Apa wi? tangan kiwa dokok mburi. Ngan ruk kong, Eh. Apa? Apa Pakde? tangan tengen garuk bokong. Apa ya Lono bersiap Mana? karo. Garuk bokong karena terkena penyakit dari Malaysia namanya little body. Apa kuwi? Silit gatel klebon wedi. Ngawur. Pripun Agustus pripun? 0706 lho tak catet lho 0706. Iya. Lagunipun napa Mas? Lagune Nggih. ya kuwi mau. Menapa? Cintaku sakanyang-kanyang kadar kuwi mau. Lah ngene iki mau. Iya. Iki wis spot. Lah sing utuh kaya. Iya. Malih. Heeh. Diteruske ngoten. Di ya saka dalane saka ngarep. Kayak ngajeng. Heeh, terus dimedlekne. Oh nggih, Ya. nggih. Pokoke dimedle-medle ngoten sing pas ngoten nggih, Pak. Medlene apa wis manut kanca-kanca. Manut Ansor Laras nggih. Iya. Niki pamane cara kuis ngoten nika, tebak lagu. Heeh. Dadi engko Ansor Laras ki ompake napa, mriki kudu pas. Ngoten ta, Mas? Nggih ta, Mas? Nggih, Mas. Heeh, ompak joglo ayo. Ya. Ya, Mas. Mas, iya ta ya? Iya, Lah, Dik. iya. Heeh, Dik. Marah-marah. Ayo nek ora pas ya dipas-paske kan. Ya pas. Iya. Mas. Oke, dari
bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri ayo tajak muter-muter. Hip hop. Matur nuwun. Ya. Neruske lakon sik, Nduk. Ya. Engko dibacutke nek gara-gara wong penjane